Andek maju rene kowe engko nek urusanku horeg ngobrok ambruk. Syuting Mas. Lho ndekne Ben angger iso obah ngene regedeg. ditonton. Aku mang linggih karo Mbah Kong iso melok geger. Ya. Bu, puse ndelongso. Bunjani. Biarno ora ono panas kok, Mas. Rogo ral ya gak apa-apa Mas Pupuse Ari. nelongso iku ora anu kasunyatan. Bisa kok Pak, padha ae Pak. Ya wis ora apa-apa. Rogo kang kacirat tresno tinali tali Suara ini pakanannya apa lek ngono iki? kekandrung parasmu Mas Bujarmi zoom. Bujar bisa Zoom Mas tak nggone anu status TikTok. satu tembang spesial ada Pupuse Nelongso. Hei. Wong ayu katresnanipun Yai Wong Ayu. Terima kasih Bu Jarmi. Sifatmu saiki wis beda Jarmi mencem. meninggalke aku Ngobong Pak ini jual mahal. opo rasa tresno Kowe karo mesem-mesem. saiki wis serno koyo lumut ing pinggir sego. Ayo yo. Ayo yo Jarmi. Go. Wasik Wes penake. Ojo
Wah, suarane takon. Jarmi matur nuwun. Mboten tanduk malih. Mboten tambah. Kowe gak roh nek pas tandur. Piye nek pas tandur angger nyanyi. Terima kasih. Aku ngunduri kancane. Mosok tandur karo ngene nang ngunduri kancane. Niku sing bae Mbak Menawi badhe ngersake lagu monggo. Nggih, Mbah, monggo, Mbah. Matur nuwun Mbak Jarwi. Mundut Sehat tembang selalu menapa? berkah barokah. Mumpung seneng-seneng Mbah niki iso wengi Oh, iki seneng. wato. Baik. Dekne Terima aku kasih, ngerti terima takon kasih. nyanyi perkara apa. Mau ning jero iki jagongan karo aku karo nyanyi aku ngantuk-ngantuk Nyanyi piye? Nyanyine mbapa mang lagu kawak. Lagu apa lagu? Tambah salagu. Oh, Boleh, monggo. boleh, boleh. Siap. Napa diaturi ndandut? Diaturi Napa apa? Mbak Jarmi? Campursari. Dangdut. Duet ya gak Niki apa-apa. wau badon anu dangdut campursari. Campursari. Naturi apa? Terserah sing penting penak tambah sak lagu. Iya diaturi. Oke. Oh, gelasnya nyerta. Wah. Apa? Wis tak kowe wis tak lem iku lho guri kono. Gelasnya Apa iku kok boleh? Gelasnya retak. Lagu kok. Gelas retak itu lagune Niada Niati. Gelas seblok. Gelas kaca retak. Diaturi dangdut sing kepenak. Kita spesialkan Ya, sing dhewe. Lintang Asmoro. Ayo Lintang Asmara. Ya Oh, duet Lintang nek Asmoro. Ya duet. wis. Duetnya karo Yu Jarmi. Sing piye retak. Oh, alah. Engkau badang datang ke bedakku iku. Batang. Datang batang. Batang rumah samu. Mutrae cah musik matane. Ngono iki mari aku tersinggung. Gelas retak sidane Lintang Asmara ngono lho. Oke, Perkara oke. mbok batang-batangno. Engkau Iya. Langsung ya Mas, langsung. Engkau datang, engkau batang. batang dhewe. Iya, aku tak pikir-pikir apa lah cah pisanane. Gak candak tergot ini kewus. Mari tersinggung. Dek, oi, aja semendek dek. Ayo bicara. Siang
Sulaksmi. Lintang Asmoro RHS Production WM Audio Kakak Ayu Tresna Neng batenku. Ora bisa dipisah. Yuk Matur suwun Pak Jitris sehat selalu. Duet berdua. Wes, iku menawa nek tukaran ning omah ya mesti. Budal tantur ngono lho ngono. Sehat selalu berkah Matur barokah. suwun, matur suwun. Dulur-dulur ndara sedaya terus utama apa Loran tim sukses selalu. Muga-muga tahun depan iso ditimbali nek iso saurunge bodo. Heeh, cocok iku. Dadi pas ora bodo. Ayo man, netepi kewajiban. Monggo yuk. Yuk. Dadi ana karo-karon sak tenaning isih sengke sakjroning batinku lamun tong ngelingi sejarah leluhur ana ing Kediri krenah momong ana ing Singosari mula saka kuwi kekarepaning atipun Kakang bakal males sastra wirangi eyang aku dadang betis kang dikrenah momong ana ing Singosari mula kanthi dalan aku bisa nyolong aning Kiai Margapati. Panjenengan tadi nyolong Kiai Margapati. Pancen bener Diajeng. Menapa dipun peparengaken kula nirih panjenengan Kang Mas? Diajeng langsung. Lamun to bab iki bebayani banget keprap sliramu. Mula sliramu tak keparengaken katrem ana ing Taman Sari. Kedhi pun Kakang bakal nyolong ananing Kiai Margapati. Nanging kula kuwatos sanget dumateng panjenengan. Pramila kula nyuwun panjenengan ingkang atos-atos Kang Mas. Kaya mun sawetipun Kakang njaluk pamit ya. Kados
nggoning kelangkan pusaka. Maling. Sawa wae. Kula Maesa Cempaka. Maesa Cempaka. Arep maling. Nek leres kula dodok. Leboke pangunjara. Kanjeng Rama, Ana apa Tyasawati? ampun dipejahi nggih Kanjeng Rama. Ora nduk tak pateni. Kuncir, Arepmu leboke pakunjaran mawon Rama. kunjara. Nggih, leres niku. Prajurit kunjara. Mboten usah prajurit Rama, kula nggih saged nek nglebok-nglebokke ngoten niku. Kowe iso. Nggih. Ngono. Kunci pakunjaran gawanen Maesa Cempaka leboke pakunjaran. Pakunjaran sik pakunjaran. Jebul kok kaya ngene rasane. Mlebu ana ing pakunjaran Singosari. Apa aku kelakon metu saka pakunjaran. Maesa Cempaka. Oh, enak ya. Pakunjaran aku lemu ayam. Dikai mangan dadi lemu kowe ya. Iya. Kusumaning ayu kok ngantos dumugi wonten ing pakunjaran menika badhe napa? Bisa ngetokke kowe kok pakunjaran lho. Ya mengko yen ramamu ngerti malah kudu dikani terus kepiye? Kanjeng Rama niku gampil. Gampil. Aneng ana syaratnya ya. Syaratnya apa? Kowe gelem dadi bojoku. Iya. Gelem ta ora nek ra gelem ya. Iya. Ya, aku gelem. Waton aku bisa luar saka ing pakunjaran iki. Tenang lho ya. Aku janji. Sik. Wiwit sepisanan aku kok urung ngerti karo jenengmu. Jenengmu ki sapa? Kula Tyasawati. Diwanute aku Maesa Cempaka. Ya, aku wis janji karo kowe yen kowe bisa ngluwari aku bakal nembung tresno karo wong tuamu. Nanging isih ana kewajiban sing kudu tak rampungake. Mengko yen kewajiban wis rampung, aku bakal temeka nang Singosari nglamar banget. Tenang lho ya, aja ngapusi ya. Janjiku marang kowe. Nek kanggo kuwi aku njaluk pamit. Tak rampungke kewajiban. Tyasawati. Maesa Cempaka ana ndi? Maesa. Maesa Cempaka ana ndi? Kula wali Kanjeng Rama. Kok luari? Cek. Yen ngono kowe ora kena mapan ana ing Singosari. Minggat. Lanjut. Licik kowe. Disi laguku kaporo. Nidra Sumlang Gandri. Wiwit dina iki lamun kowe eman karo nyawamu
ulungke Sumelang Gandring ana ing tangan. Ulung mbarengi pecating nyawa. Tak rebut. Bali ora. Malah turu ning dalan. Kangi le. Kok malah teledor iki piye? Leripun kados ngaten. Sampun kula estokaken dawuhipun sampeyan. Kelampah kula lumebet wonten ing plangkan gedung pusaka. Nanging wonten emanipun. Emane kepiye? Wonten pawongan Kapara Kelampahan Nyidra Sumelang Gandring. Ajeng kula rebut kula ngantos kantaka kala wau. Banjur apa sliramu ngerti sapa sing nyolong pusaka? Pangapunten ingkang kathah, Bu. Dereng kelampahan kula tetepungan kalih pawongan kala wau. Wis. Ngene wae. Podcast Komburi nyang ngendi papane mengko nggawe cara supaya kowe bisa nemokake Kyai Gandring. Menawi ngaten nyuwun pamit tambahing pangestu. Menawa entuk pamuji nggonku nyolong ananing Kyai Gandring Margapati Slamet. Mula saka kuwi sawetara tak titipke lawan siramu pun Kakang bakal ngasuh. Oh kados ngaten. Ana bocah bagus glejikan rebo ning taman sapa kowe? Kula Ranggawi. Ranggawi. Lajeng sampeyan sinten? Aku Gilang Sari. Gilang Sari. Ngaten nggih. Ngantos kula mapan wonten ing Taman Sari. Sedaya kula wau boten jinerakan awit lembih kemawon kula mbujung salah satunggaling pawongan Kapara piyambakipun mondhongi Sumelang Gandring. Sing mbok maksud kuwi sapa? Babar pisan aku durung ngerti sapa sejatine pawongan men. Dadi kowe goleki anane Kyai Margapati. Liripun kados ngaten. Rong nuwuni. Kyai Margapati saiki sing duweni aku. Sampeyan Zek, nggih leres. Menika wujudipun Sumelang Gandring. Menawi dipun keparengaken kula badhe mundhut ngampil. kok penak tembungmu kowe arep milah marang Kyai Margapati. Awit sedaya kala wau tiyang sepuh kula wonten ing desa niki nembe mawon gerah. Lah niki saged paras menawi katungkulan Sumelang Gandring. Kaya ngono. Apa bener kowe karep tenan marang Kyai Margapati? Ngaten. Kyai Margapati iki bakal tak wenehke karo kowe, nanging ya ora gampang. Kabeh kuwi kudu ngono ijone. Wonten ijol. Heeh. Kula niki mboten gadah arta. Aku iki ora mbutuhke dhuwit lho ya. Lajeng Ijole kuwi gampang. Atimu wenehke aku. ati kula paringke kalih sampean. Mengke kula nggih mati. Mboten gadah ati. Lho kowe iki kok malah kaya ngono to? Apa kowe iki ya ora ngerti karepku?
Lah kados pundi kula niki nggih bingung. Ben kowe paham, Nggih, pripun? tresnanono aku peken bojo. Pinangka syarat niki nggih. Dah, Iki saestu. ora. Saestu mboten gojek. Aku yo ora ngapusi lha nek kowe ora gelem yo wis ora. Sinten sampean? Aku Gilang Sari. Gilang Sari nggih menawi ngaten nggih. Kula purun kula nggih tresno. Kaya ngono. Nggih. Ya wis, saiki tak wenehke karo kowe. Nanging mengko nek wis ana keramukan balekke yo. Ngaten nggih. Heeh. Doro Ayu Gilang Sari. Sawetawis wekdal kula nyuwun pamit. Kaya ngono. Nggih. Sing ati-ati. Ngaten nggih. Gilang Sari. Gilang Sari. Gilang Sari. Gilang Sari. Pripun Kang Mas? Pusaka Margapati. Gilang Sari. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Kyai Margapati kula silake. Silake. Silake sop. Kalih pawongan. Sing tegese kepiye? Pawongan menika ronggo puni Kang Mas. Ronggo muni. Minggat saka ngendi? Ronggo muni. Ayo bali to, Kak. Kowe iki kangen. Lah kok suwe banget ninggalke aku. Ayo bali. Durung dhisik. Wis pajar. Iya sik sing durung dhisik. Didelengen sapa? Lah sampeyan kan ya sedulurku to. Dulur. Adalah jebul klaru. Tepung wae ora kok dulur. Kangge ngapurane. Sapa kang dadi aran? Kula mintarse. Mentar sih. Sampeyan sinten? Astro Joyo kang dadi aran. Lah kok mandeg kula ngoten? Mergo lagi ngerti kowe wae kasem sakjroning ati. Ya. Lah lajeng kersanipun. Gelem tak pek bojo. Panjenengan mundhut bojo kula. Heeh. Gelem apa ora? Piye ya? Nggih. Mami mboten kula tapi kok emang. Panjenengan menika bagus gagah pideksa. Heeh. Nah, kula nggak ada syarat. Apa penjalukmu Bocah Ayu? Rewang-rewangi kula. Pati sedulur kula. Goleki sedulurmu. Nggih. Sik. Kakak. Kowe ora bisa turu. Lamun ora bareng karo aku. Margapati ulung. Aja ngono to. Margapati. Mongko Margapati wis ana ing tangan. Kowe nak temen. Ning kene bakal tak rebut kanthi kekuatan. No. Kowe kudu mati saka tangan. Lamun to bisa. Kaya ngono. Kowe njaluk mati saka tanganku. Aku bakal nagih marang janjimu lho, Kak. Kok gandeng-gandeng? Sik to, sik. Kae yo ana nganggur. Kowe rasa dadak sujono.
Tenane iki sedulur wadon. Jadi iki sedulurmu. Ipe. Kok Ipe piye, Kakang? Jadi bocah lanang sing kok anggap sedulur, bocah lanang kuwi. Iya. Kamangka nggawa anake Magapat. Bakal tak pateni. Mongko sing kok tresnani kuwi adikku. Lamun to aku mati saka tanganmu, apa kelakon kowe bebojoan kelawan adikku? Tak kira ora. Iya. Kamangka Magapat sing tak butuh kuwi Magapati. Kepengin masuk to wirangku, apa mau ning siosan, nunggal karep kelawan aku. Nunggal karep. Igit-igit sajroning atiku. Mergo apa? Wong tuaku mati. Wis saka tangane Tohjaya. Pinangka pengayoman ana ing Singosari. Dene kelawan aku. Aku uga nunggal karep lawan kowe sakloron. Mergo wong tuaku atuh dipateni marang Tohpati, sedulure Tohjaya. Tohjaya Tohpati. Yen kaya ngono, kowe kabeh nunggal karep. Sisan gawe, banget. Janji karo aku. Iya lah, Kakang. Iso cempaka nggih. Pripun, Pak? Lho kowe duwe pacangan ora ngomong karo Rama nggih. Ceritane lak ngene to, Pak. Ah nek keceritan. Sampean isih nak ngomong aku. Nolong anane Kyai Gandring. Kyai Gandring wis entuk. Jane yo nek lakon. Nek tuntut Ning konangan. konangan terus Aku iki dilebokke Pakunjaran. Pakunjaran. Ora entuk Kyai Gandring entuke mengkono iku. Nggih. Ya ora apa-apa. Ronggoni Kados pundi, Pak? ning ngarep sliramu wis kautus lawan apa? Jiwa. Apa wis kelakon? Pangestu sampean, Paman. Anggen kula budidaya Malakapara wedal menika kelampahan. Kula saged mondongi Kyai Magapat. Ngaten. Pandhawa sak. Inggih. Sapa ya? Astrajaya Sapa? minangka putra ana ing Kedhing. Banjur sliramu temeka ana ing papan kene Malakapara wis cumedhakan Maesa Cempaka lawan Ronggoni ana karo Sekawit aku kepengin malasake sastra wirange leluhurku. Prabu dadi Darah Gede kang dikrenah wong-wong ana ing Singosari. yen kaya ngono padha tunggal karep lawan Ronggoni lan Maesa Cempaka. Yen kaya ngono sumbar ana ing papan kene Tohjaya kok menawa dhewe keprungu gelem tumeka ana ing papan kene. Menawi kados ngaten sumingkir santai Sumbar ana Ronggoni. Tohjaya. Pinangka pengayoman ana ing praja Singosari. Aja kepenak lan kepenak linggih jegrang sela tumpang. Metuwa njaba adep ana Ronggoni. Metuwa Sombarmu kaya bisa mengkahke jagat. Ronggoni ana perkara apa nantang karo Tohjaya? Mergo kowe utang pati kelawan aku Tohjaya. Kang Pati Eling ngono. Nalika semono Rama Prabu Anusapati kuwi mati saka tanganmu. Ikit-ikit sajroning atiku kepengin masna sastra wirange wong tuaku. Mula kanthi kuwi matimu kudu saka tanganku. dadi kowe putrane Anusapati. Bener. Urip arep males sastra wirange wong atuamu. Ora kleru. Kena yen bisa. Sawangen Mati sombarmu. Wajar Pak, jerok swara mak dhuwur iki mang napa? Nggih, mboten ngaten. Tiyang ingkang sare mboten sami nglilir. Iki mau
aku keprungu kaya Tohjaya tumeka papan kene. Banjur ngendi saiki? Parestunipun sampean Bapa, pedal menika Tohjaya sampun pecah. Saking Tohjaya tangan wis kula. mati. Saka pusaka Kyai Gandring. Wujudipun Sumlang Gandring. Ya, ngene. Maesa ngateleng minangka dadi pasen. Gandeng keng darbe hak waris kuwi Ranggawuni supaya Ranggawuni ganteni dadi ratu ana ing Singasari. Ngaten. Aja lali karo lalabuhane sedulurmu Maesa Cempaka, weneh ana kamulyan semono uga putra saka Kediri Astrajaya. Ngaten. Kok ana wedokan iki sapa ae? Ah, sing mlenuk kaya onde-onde ae sapa? Iku pacangane kula. Heh? Pacangane kula. Olehku mu milih kok pinter le. Iku mah mboten jarak. Dadi nek kowe duwe bojo kae nek mlaku iring-iringan nek iso kaya angka 10. Ngoten niku mboten usah tumbas kasur. Lah iya. Iki anake Tohjaya iki. Nggih, Pak. Bapakmu mati. Kowe wis lila apa dirabi Maesa Cempaka? Nggih, lila, mboten napa-napa Kanjeng Rama seda. Ayo timbangane ora duwe bapak ana sing ngopeni. Nggih. Mantu kula. Anakku kok lirak-lirik iki. Menika pacangan kula. Seneng karo anakku. Leres. Anake wong desa lho. Mboten dados menapa. Seneng tenan. Inggih, awit kadang kula Wilangsari ugi ditresnani kalian Ranggawuni. Heh? Seneng karo Ranggawuni? Inggih. Ya wis ora apa-apa. Wis kene. Sadurunge kowe jumeneng ratu ning Praja Singasari, luwih becik Kyai Gandring kuwi dilarung ana ing samudra supaya ora nuwuhake pangorbanan. Sebab apa? Yen kapitung wis nyecep getihing menungsa pitu wiwit Kyai Gandring nganti keng pungkasan Tohjaya. Mula kanthi kuwi sekabeng kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem ana bumining pangapura supaya bisa nuwuhake karahayon lan keslametan. Semono uga karukunan. Muga bisa lumeber ana ing warga Sandala. Sabubareng pahargyan muga tansah pinaringan panjang yuswa lan cepak rejekinipun. Kawiyatan sampun paripurna.